nyicil. Heeh. Aku ndek ngalami tagihan ngono sing paling biasa ngono kali. Panasan sego. Aku Alvinda, jangan lupa like, comment, and subscribe channelnya Indra Chai. Indra Chai. Terima kasih. Izin perkara madang, sing penting cek sound untuk acara halal bihalal ini guys. Cek sound. Nggih, siap. Lawe wak sapi yo guys, yo pagak madang no. Iki ning gone mantanmu to? Aku yang ngono mantanmu. Ora cepet. Halo Mas. Madang sik Mas. Sampu bawa power ndi? BTL Mas. Iki ke berjebol nih speaker. Speaker jebol, Dra. Kok jero nek tunere kok murupno lambune? Bos. Oh iya. Ayo, Wer. Aja sarut sarang madang kok sarut ya tenanan madang. Waduh. Anu, golekno crossover ala-ala. Syukuran Jackson. Ya kapannya aku petuan numpak L300 wong tapi ya mau durung roh aku tapi mirip mantanmu L300 mantanmu kan roh ora itu toh ayo kenal lu dino kok kon kono ke lan aku apal tak ya roh ya kowe. Iki power rangkaian yang Joko lho. Iki rangkaian Joko. Sak kabeh sak wedon. Kabeh. Produke. Kalah ing gon mesul tenan musuh iki. Project. Ora sing ngguru. Eh ora eneng nggih. Aku ndek ngalami tabran ngono sing wong loro tok. Tabran dhisik ta? Wah, tak bener ngetone biasa ngono kali. Wis sing ngecak wong ngusung iki. Oh. Sulit. Temen kaya prapote wong mangkat wong bar wong bali wong apa. Ini misalnya kan gue ngegembul di sini layar gas tau sewenya pol gue orkesan ya hukus tawannya gembul ya. Panasan kalah ya lucu suaranya wer suaranya omongan ya wer ngalio wer bos petu diesel e halo saya Mita Anggreni jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya ojo lali yo. Halo, saya Mita Anggreni. Jangan lupa like, comment, and subscribe.
subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo.